Karena masih anak kaitan di antara anak lawan wong tua, kang ora bisa dipisahkan. Hari pokat kula maningin ising pokat kaya dodol ika. Iya, kayak kaya. Pemali, aduh benda keramat kaya kenen ga. Nah, saiki wong eto bibi tableh ke wong anyong kang go. Ya. Kurang harap ngempikin sih lo masaking be masang. Ripun Gusti. Kanggo mensyukuri ya karena sun berhasil buk menawa sampean pengen pisan kanggo tetembangan kanggo menghilangkan rasa pegal, menambah rasa juang kita supaya lebih semangat, monggo supadosa menyanyi-nyanyi sampeanen dingin ngantrenaniku nggih kula beberes sosok kula pangkaulan iki pangkaulan training Cirebon wis ketemu sing ilange tombak juntang barang wis balik maning ning gedung kecimatan pada kaulan gari senenge kok kate bapak tuan Ruminae Rumina tuan rumah iya bapak tuan rumahnya masih melek di wajah dingin wajan dan beri webaiknya mancing shotingan ya iya nah, iya triji apa kan ah shotingan apa kan triji ya trili oh iya kelingannya triji bareng triji ish ada dilanjut nak trili ku trilala sing hajat bapak Ino ibu Siti boten ketinggalan kanggo majikan sepuh ibu Nasem bapak Ukin Bapak Damin, Ibu Icong. Terus sing ngebosine Bapak Haji Eet. Boten ketinggalan Mama Dewi, Mimi En, Bapak Uud, Minangka Bos Besi Tua. Perangkat. Masih sore soalnya, Mas. Masih buku perangkat itu sudah anggap bae kurang waktu mareng sing diumbangi sutradara kok. Terus kanggo Mama Triudin sing lagi awan wis anu ya nyong. Wis hadir. Terus Bapak Rizwan, Bapak Rizwan Warizwan si nongkoni pedaringan ngantuk baik. Kanggo Wadales. Orang ketinggalan kanggo Mimi Sipa, Kang Agung sing duwe kenari. Oh iya iya. Terus kanggo Neng Bunga. Terus Mama Dirja, Bos Meri sing Kertawinangun. Sale panjeran. Iya. Mimi Haja Sukenah, boten ketinggalan Mimi Edona sing paling babuk dewek. Yo. Ayo. Jangan arane milih rezeki. Ayo jangan asemnya diputer, Den. Lagu apa, Bleh? Jangan asemnya lagi sorenya akan asem. Nah, jalukane Mimie Febri. Jangan asem. Ayo. Kanggo Mimie Febri sing ana ning Jakarta. Salah kanggo Mimi tuan rumah masih melek ta Mimi tuan rumah. Masih lagi ngitung. Mama Dirja Bos Meri sing Kertawinangun. Bapak Dirja. Heeh. Bokatan butuh meri bebek sing bagus-bagus ning Kertawinangun. Kalau bagi tuan rumah
Hadirin sekalian.